Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Shalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad. Wa qala ta'ala fi kitabihi al-karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa syari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wa iddat lil muttaqin alladhina yunfikuna fis sarai wad darai wal kaadhimina wal ghaidha wal 'aafina 'anil nas, wallahu yuhibbul muhsinin. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, idza mata ibnu adama in qata amalu illa bi sunnatin jariyatin akhir min kitab wa walatin salikin jata Allah al hadis au kama qala ma fatu. Wonten sedoyo santrinipun almarhum lah Kiai Haji Ahmad Tarobodi ingkang wonten pundi kemawon kagung sumawana putri ingkang kawula mulyakaken. Sadaranipun kawula matur sesarengan minggahke puji dalah syukur kita kanthi ucapan belisan alhamdulillahirabbil alamin. Wonten ing siang sonten menika kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng badhe mengeti 1000 dintenipun almarhumah Abi Haji Ahmad Tarobo kanthi mawi tadarus Al-Qur'an. Mugi-mugi yo saderengipun dipun tindakake monggo sami dipun tata niatipun kanthipun ikhlas sehingga waget mbantu dateng kawula dalam keluarga lan khususipun dateng bapak kawula. Mugi-mugi waget ketampi ngamal sanipun lan para santri-santrinipun bapak ingkang wonten pundi kemawon ingkang kawula mulyakaken. Kawula minangka putra ingkang dipun sepahaken wonten griya saderengipun kawula matur nggih namung agunging panuwun atas santri-santrinipun bapak kakung saha putri saking pundi kemawon ingkang sami nderek tadarus Al-Qur'an nyewu dintenipun almarhumah Kiai Haji Ahmad Tarobodi. Mugi-mugi sakmangke ditindakaken kawula mboten saged balas menapa-napa namung mugi Allah tansah balas ingkang langkung kathah sehingga waget ndadosaken atawi njalari gesang kula panjenengan sedaya nderek dhateng syariatipun agami Islam lan tuntunanipun Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha pengantikanipun Gusti Allah menika kitab suci Al-Qur'an lan dipun tambahi ismakiyasipun. Para santri kakung sumana putri ingkang kawula mulyakaken, kawula minangkani anak ingkang dipun sepahaken, kula nyuwun ndongake dhateng kawula dalah keluarga wage nerasaken punapa saha kados pundi tilaranipun almarhumah Kiai Haji Ahmad Tarobodi menika wage lampah
lumampah mboten arang setunggal menapa ngantos dinten kiyat. Allahumma pramila kawula saderengipun monggo kita pikak mawi mul kitab ila hadiratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyati asma'in lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kumalar wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin. Wasyuhada wassalihin wal ulamai alamin wal ufat wali mufassirin wa jamil musallifin wa sallallahi sultanul awliya syamdul qadir jailani qaddasallahu sirra wa nafani bil kudus lahumul fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila ruhi jamingil kudur minal mu'minina wal minat wal muslimin wal muslimat abaina ummahatina jaddi wa jaddatina wa masayyidina sayyidina jami asadi wa sadirina ila hadirati qorobati man hadhar fi hadzal majlis wa usan wa maulana wa jajan wa bacaku lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadirati simbah haji ishaq wa zaljati wa ahlihima lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadirati simbah haji hanifan wa zaujataihi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadirati simbah wangsa prawira wangsa jati walima summa ila hadirati simbah haji Usman wajatu alihima summa ila hadirati simbah haji Anwar wajatu alihima summa ila hadirati simbah Syakur wajatu alihima lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadirati Bapak Nuruddin wasajatihi summa ila hadirati Haji Painem wasajatiyah summa ila hadirati Haji Murtiah wasajatiyah summa ila hadirati Haji Marfuah wasajatiyah kumalanti roti haji Ma'arif bin Haji Hanifan kumalanti roti haji Suwardi bin Haji Hanifan kumalanti roti Ma'alek Salman bin Bapak Sanrowi kumalanti roti Mbak Nursiati binti Bapak Suparto kumalanti roti Simbah Surotiono wazajatu alimah kumalanti roti Simbah Pali roti Mijo wazajatihi lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Takut kalau minkum saking kawula putra ingkang ngrasaken wonten ing dalem menika
saestu-estu tansah ngaturaken jasa kumullah wa ahsanal jasa lan ngarpar dateng putra wayahipun para santri utawa alumni nderek nerasaken tilaranipun bapak kawula nggih menika Haji Ahmad Tarwani Gede ingkang mekaten nembe saestu kawula badhe ngajeng-ajeng lan badhe nerasaken amal-amal jariah panjenengan sedoyo nggih menika kanthi liwat ta'alum kanthi liwat dibinai saha lintu-lintunipun ingkang saking mergi saran kula kinten cekap semonten kirang langkungipun matur dalem minangkani ingkang dipun sepuhaken nyuwun pangapunten kita pungkasi hadanallahu wa iyyakum ajmain tumassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.